Lawan sira Yayin Dang Batari. Ketitaran ing agawuh Sang Resi keparli bali lawan ingkang garwa pun Batari. Bungaing yasipun kakang tanpa pepindhan. Sakwise aku bisa ngrampungake jejiban nentremake Praja Kencapura ingkang rikala semana negara tetanduraning para bapa tani sinerang dening apa dina iki kabeh ama sirna awit saka pun kakang ingkang tumandang karya sakwise mengkono Kanjeng Rama Prabu kekaya dalasan Rama Premban Begawan Indradewa paring ganjaran jeneng sira Yayi kadhaupake kelawan pun kakang sira Yayi kekeyi dalasan Yayi Ndang Watari dadi garwane Sang Resi Palasara. Kawula muninggih sangati penemban sang kula sak petahipun kula pasrahaken paduka sangati penemban. Mugi-mugi paduka sangati penemban saged ngayomi gesang kula kekalih dalasan Yayi Ndang Batari. Semanten ugi kula penemban. Wis aja semelang lan aja kuwatir. Pun kakang ingkang saguh ngayomi kelawan jeneng sira sakloron. Kacarita Sang Begawan riwusnya pepanggihan kelawan ingkang garwa kekalih. Eling-eling temanten anyar nadyan garwa kalih tetela renteng-renteng ora rumong kinemong lair trusing batin pramila datan momokal kalamun to jenjem ayem tentrem raosing penggalih Sang Begawan Palasara dalasan ingkang garwa Dewi Kekeyi miwah Endang Watari ucap nedengi Sang Resi Palasara pepasihan kelawan ingkang garwa kedadak penggalira Sang Resi Palasara enget wewayanganing Sang Guru Nadi Pancayekti Pandhita Gunung Dedongka Pandhita Putri ingkang sesilih Begawan Rukmawati paniku guru sejatine Sang Resi Palasara kaya kumlebat ana penggalihe pengangen-angene Sang Begawan Palasara. Astungkara sidang sekaring dawana langgeng putraku ngger Palasara ya siswaku wong bagus rikala semana pun ibu paring dawuh kelawan jeneng sira sarening jeneng sira iku kalebu putra siswaku kang banget dak tresnani pun ibu wis paring dawuh Palasara kalamun to ing tembe sira mengku garwa golek ana wanita ingkang wujute ana jroning mustika gaib kang tak paringake kelawan jeneng sira iku ya ngger Palasara. Wonten menapa Sang Resi kawis tinggal paduka kakiat arasing penggalih nggih wonten menapa menggalihaken menapa ta penemban menapa sekintenipun kula kekalih darbi kelepatan kawan paduka sangat dipenemban ora Yayi ora mengkono yektine
pun kakang maksih eling gawang-gawang lelakon kang tak tindakake ana negara Kenca Purarikala semana. Mula kang saka iku wis ayo lemno penggalihmu manjing ana jroning pagulingan wong ayu. Kala ulat katitatet ambarong kang pamulu alus manis mawe sembah tokeng dedekam mondorangkung aku repan dadya pantes malar linarih sigra ingkang garwa kekalih manjing jroning panti pamerman ya panti pagulingan panti tegese papan pagulingan paturon garwa kekalih kakanthi manjing jroning panti pagulingan linela leo iling-iling sang Begawan Palasara pandhita linangkung putus sarwiring kawruh wis datan kewraning pambudi ingkang garwa kekalih sami sakara us tilem kepati persasat kaya ketaman sirep pancen sejatine ya mengkononan sang Begawan Palasara miyos saking panti pamerman. Enget gawang-gawang sang Palasara dawuh pangandikanira sang Guru Nadi anenge sang Begawan ora mati tumunten sang Begawan Palasara mriksani mustika gaib kajumbuhaken kelawan citranira ingkang garwa kekalih titi purning gati sang Begawan Palasara dene mriksani putri ingkang wonten jroning mustika gaib pranyata beneh kelawan ingkang garwa kekalih anggih Dewi Keyi miwah Endang Watari os tanpa pamit Begawan Palasara oncat saking negari Kencapura.
tete yuang Kalalodra. Iya mandha dewaku. Togo kawula nuwun wonten timbalan ingkang kadhawu. Bindung wonten dawuh juragane. Aja kaget atimu ketak timbal ya ning ngersaku, Gok. Inggih. Togo kula mara gage cacaten aku iki kurang apa gogonku dadi ratu ing negara Binggala. Prabu Gajah Sora jumeneng ratu negara Binggala, jajaku jembar, negaraku gedhe, kawulaku akeh, prajuritku digdaya kabeh. Yen kowe ngerti kira-kira cacatku ning endi, kekuranganku nggo napa? Inggih. Mangke yen kula matur nek kelentu panjenengan dukane ora matura, Kok. Ngapunten nggih. Ya. Panjenengan menika jumeneng ratu wonten negari Binggala. Gedhe jajahane jembar, akeh ratu sing do teluk. Ratu sing do teluk kawulane akeh, prajurite digdaya gamane komplit. Ratune Sekti Mandraguna. Ya. Kurangku nggo napa? Ngapunten, cacat sithik. Piye? Ora duwe bojo. Nek ngomong kaya mloho men Kang. Ya ora mloho piye? Mbok ya nganggo sanggit sing apik, panjenengan mriku taksih gutang. Nek kaya jangkrik. Nek jangkrik gutang gak sikile ilang siji. Yun pangapunten, ratu niku sagete wibawa. Niku nggih enten patihe, enten garwa Prameswari. Patih pun enten garwa Prameswari sing dereng enten. Patih niku dijak ngembat kendho kencenging pernatan, nek bojo niku kangge ngrembug bab perkara tentreming kulawarga. Rak ngono to, Lung. Oke, Bro. Ya. Punten dalem 1000 menawi kula lepat kowe, Kok. Cocok padha karo rasake. Cocok nggih niku mau. Cocok bener. Nah, paling ora jaket. Tak rasa-rasa aku iki cacatku perkara aku iki urung duwe garwa. Mula dina iki aku arep kepengin palakrama ning ora sak-sake wanita aku gelem. Lajeng keparengipun aku kepingin garwa kelawan anak Ratu Wirata, anake Prabu Durgabau ya Prabu Basurata, ingkang asesilih kusumaning ayu Dewi Durgandini ya Dewi Lara Amis. Piye, Kok? Sae apik piye? Nek mriko purun. Kok nek mriko lho nggih ngoten. 1000 pawitane ora Asmaradana gegarane wong akrami ra ngono kok. Alah kuno. Alah kan mbok rasah kuwi. Lah witene patokane ya kuwi. Alah ora. Nah aku wong bebrayan ki ya mung seneng karo pareng. Wis mung kuwi rasa nganggo tembang Asmaradana kesuwen lha goleki laras apale muni. Piye patokane? Seneng karo pareng. Kok seneng karo pareng? Lah iya no. Seneng sing nglakoni pareng sing di anak bar. Anggere sing di anak entuk sing nglakoni gelem nek repel men. Ming kuwi to petunge. Lah dipetunge klenak-klenik. Oh jare iki wah iki tiba satriya wibawa. Akar iso mulya uripe. Ya mesa pegatan. Walah. Lah ngopo? Nek kula nggih niku pathokane mung loro, seneng pareng pun.
dasare sing tuwa wis entuk pun niku mawon sing lakoni gelem pun terus gendang ditengi ndang wis cakep wong edan celometan ora toko aku krungu kabar jane wis tak lamar Durgandini kuwi lha nggih salajengipun aku iki entuk dawuh pangandikane Prabu Basurata ya Prabu Durgabawa lumantar layang nawala wis tak tampa jare Durgandini kuwi lunga nganti tekan seprene durung bali urung ana kabare sing tak semelangake mbok menawa yen to nampik alus karo aku kabaripun Durgandini kuwi lunga saka Kraton Wirata lha nggih panjenengan boten pitados aku ora percaya kok mbok menawa nyawang wujudku mestine wong Wirata kuwi wedi yen to karo Prabu Gajah Sora. Lah nggih sinten tiyange sing mboten wedi wong nggih. Ngapunten nggih. Wong panjenengan iku nyun ngapunten raseksa mboten sampurna. Panjenengan iku bleger badan raseksa ning muka gajah. Prabu Gajah Sora. Ning aku ora digdaya. Mboten perkara rembug niku wujud kok. Lagi leres menawi mbok menawi kemawon lho menika ajrih menawi Durgandini niku panjenengan garwa lan wong Wirata mbok menawa ya wedi nek duwe putra mantu buta gajah ngaten lho. Lah iya kira-kira biyen piye ya lho. Lah sing ngerti sapa? Awake buta mukane gajah kuwi mungkin ya Kang mungkin lho kuwi kuwi mbok menawa wae mboke kuwi buta wedok pake gajah lha nek mboke gelem lha nek kepepet wapurmu ora pepetan kok wonten dawuh kirapna para prajurit Binggala kok rasa atiku yen to pancen Durgandini sak ora-orane ora lunga ning pancen sengadi dilungake ora ndelik ning mbok menawa didelikke oh nggih keparingipun kabeh para prajurit Binggala kirapna kinepung wakul binaya mangap negara Wirata ngarep mburi kiwa tengen nek perlu Wirata dirampit dina iki uga kok ora ngulungake Durgandini nggih monggo kula dherekaken Pandhawa Kawisaya Indriyaksa Sora